Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ardh wa zayyana bis-syamsi wal qamari wan nujum. Asyhadu an la ilaha illallah alladzi khalaqal insana 'allamahul bayan. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiqi wal bashar. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa li baitil kiram ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ridha Allah ta'ala ila hadrati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa baitil kiram ajma'in. Hadiyatan wasilatan wa rahmatan nazilatan samilatan lak Jibril wa sayyidina Mikail wa sayyidina Israfil wa sayyidina Israil wa jami'il anbiya'i wal mursalin min 'adam wa min Hawa wa tanassalu ilayhim ila yaumiddin wa li jami'i ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa sayyidil ma'la wa sayyidil baqi wa sayyidil ukhra wa sayyidil badal wa jami'i khulafa'i rasyidin sayyidina Abu Bakar as-Siddiq wa sayyidina Umar bin Khattab wa sayyidina Uthman bin Affan wa sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhahu kullahum ajma'in. Syumli jami'i qawlihim minal anbiya wal mursalin wal awliya was syuhada was salihin wal ulama al-amilin wal salihin bil mukhlisin khususan Maulana Hasan Nasr bin Muhammad bin Ibrahim Imam Abu Laits As-Samarqandi Sahibul Kitab Tanbul Ghafilin. Tusyudul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Para bapak, para ibu, para jamaah, kaum muslimin dan muslimat rahimakumullah. Bersyukur kepada Allah atas semua nikmat, atas semua kenugrahan yang masih ada pada diri kita. Mudah-mudahan nikmat yang masih nempel kepada diri kita semuanya senantiasa menjadi sabab, menjadi medium untuk kita memperbanyak ibadah, memperbanyak ibadah, dan memperbanyak ibadah datang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan dengan ibadah, dengan peningkatan kita taqarrub kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan hidup kita dari hari ke hari. Bapak-bapak, Ibu, jemaah rahimakumullah. Sakmenika pun tanggal gangsal nggih, saking bulan nggih menika Muharram. Monggo kita niki ngerteni sithik-sithik keterangan-keterangan bab inggih menika 10 Muharram. Kalau orang yang tidak pernah ngaji, kalau orang tidak pernah mendapatkan pemahaman ulama-ulama salaf mu'tabarah di dalam pondok-pondok pesantren, biasanya pasti cukup keterangannya kalau ngaji Muharram itu pasti inna iddatas syuhuri indallahi fi kitabillah isna asyara, bahwa hitungan bulan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sudah tercatat itu adalah 12 bulan. Kemudian minha arba'atun hurum, di dalam bulan itu ada 4 bulan yang dipun wastani bulan mulia, bulan haram. Kemudian tertulis dalam bulan Muharram itu ada ini menika salah satunya adalah di bulan Muharram itu yang dimuliakan. Kemudian keterangan yang kedua, kita di dalam memuliakan bulan haram, kenapa dimuliakan? Sejak zaman Nabi itu ada beberapa adat di tanah Jazirah Arab, kalau di bulan Muharram itu tidak boleh ada peperangan. Akhirnya kemudian itu zaman Nabi juga dimuliakan. Cara memuliakannya bagaimana? Pasti keterangannya orang itu akan menyebut bahwa di dalam bulan Muharram itu ada yang dinamakan bulan Asyura atau bulan ke-10. Para bapak, para ibu, para jemaah rahimakumullah, bulan-bulan ke-10 maksudnya hari tanggal 10, maksudnya bulan ke-10. Bulan Muharram mulai tanggal Asyura, Asyaratun, Asyarun itu maknanya adalah 10 atau ke-10. Mulane para bapak, para ibu, para jamaah rahimakumullah, dipun terangaken malih, biasanya digandengkan dengan khalaqas samawati wal ard. Biasanya di bulan itu atau anmaul khulud itu Allah menciptakan langit dan bumi, bla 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 bla, ayat Qur'annya ada. Kemudian hadisnya biasanya pasti yang disebut oleh orang-orang sing boten nate ngaos, sing diaos Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Quran Ibnu Taimiyah disahihkan Albani, kemudian Bin Baz, apalagi ada Basalamah, Bilang Hadrijah dan lain sebagainya, itu pasti keterangan afdhalus shiyam ba'da Ramadan syahrullah Muharram. Sak apik-apike poso sasampunipun poso wajib bulan Ramadan, yaitu poso bulan Muharram. Wa afdhalus sholati ba'da fardhah, sak apik-apike salat sakbare salat wajib, yaitu sholatul lail, salat tahajud, salat bengi. Para bapak, para ibu, para jamaah rahimakumullah, dari cukup keterangan ini kan cecek biasanya. Wis to pokoke kur sing ana keterangan iku poso dina 10 tok, dina 10 tok. Karena memang sing diwaca hadisnya kuwi dan ngajine itu. Cuma di dalam beberapa keterangan memaknai inggih menika Yaumul Asyura. Yaumul Asyura itu kenapa mulia? Itu ada keterangan-keterangan yang bisa kita baca di dalam kitab-kitab sing rodok lembut, rodok lembut, rodok lembut. Tapi sing wong ngaji ngececem, pokoknya Quran, hadis sing kudu sahih. Lho, nek dhewe hadis mesti ngomong hadisnya maudhu, palsu, palsu. Masa kok sampeyan ini lebih percaya medsos dengan memaudhukan sebuah hadis tanpa sampai ngerti wong iku ku pintere kaya apa, dibanding kalau guru-guru kita yang sudah ribuan tahun menelisik kitab-kitab salaf, kitab-kitab ulama mutabaroh. Antara lain ini kita ingkang sampun rutin teng mriki, yakni kitab Tanbihul Ghafilin Imam Abu Lais As-Samarqandi yang dikarang hampir 1000 tahun yang lalu. Itu menerangkan tentang lembut-lembute perkara Asyura. Banyak orang ketika disodori dengan kitab-kitab yang lembut-lembut itu, karena sing dipedomani adalah Albani, bin Bas, kemudian Taimiyah, kemudian Basalamah dan konco-konconya itu ngomong mesti itu mau untuk hadisnya itu tidak sahih. Iyo, kabeh ku ngerti bahwa ini untuk ilul amal dan kemudian ini untuk nguri-nguri tradisi ini para guru-guru kita ingkang sampun ngramesi ajaran agama, akhirnya iso mentradisi wonten ing tanah Nusantara lan ulama-ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah pada umumnya. Akhirnya tuduhan-tuduhan itu diberikan. Kenapa Asyura dimuliakan oleh para santri-santri tentang Nusantara? Sebab si A, si A, si A, si A. Akhirnya nuduh awake dhewe niki wong si A, wong si A, wong si A. Aja dhisik kesusu. Si A itu punya pemahaman yang utuh dan komprehensif. Selama awake dhewe sik ngakoni rukun Islam kabeh ini mau dengan ketentuan sholat, zakat, poso, haji, syahadat sing nomor 1, kemudian rukun iman tetap enam, iman kepada Allah, Rasulullah, malaikat, kitab Allah, sampai qada qadar Allah dan hari kiamat, tetap panjenengan ini termasuk wong sing Ahlus Sunnah wal Jamaah, walaupun dituduh si A, karepmu, ora apa-apa. Awake dhewe maca Diba Mauludan Al-Barzanji, Maulidud Diba, dituduh si A, si A, si A, karena mereka menimpa kita dengan kacamata kuda, mripate merem, kemudian apa sing diucapne karo ustaze padha kabeh sak Indonesia di Roja TV. Pokoknya jenenge selawatan haram, bid'ah, yo wis bid'ah, pokoknya bid'ah, pokoknya bid'ah, pokoknya bid'ah. Mereka disodori dalil perintah sholawat akeh, perintah mahabbah Nabi akeh, perintah silaturahim akeh, perintah dzikir akeh, perintah taklim akeh, cing ngengkel, pokoknya mauludan itu bid'ah, gak tahu, gak tahu. Gak usah diwehi dalil, dalile maudhu, dalile tidak sahih, padune duduk teko kiyaine DE, akhirnya kemudian ora gelem nglakoni. Besok dari Jumat itu pas tanggal 10, insyaallah. Juga kalau ini wonten Yasin napa mboten nggih monggo kersa. Insyaallah Kamis malam Jumat nggih tanggal 11, menawi mboten keliru. Monggo jenengan nggih, jenengan lampahi poso monggo, mboten poso nggih mboten napa-napa. Napa-napa. Tapi sing penting awake dhewe ngaji niku wonten tuntunane, wonten pakeme, wonten pedomane. Aja percaya karo gosip-gosip teng medsos. Kula niki ngeri. Mengerti agama tidak harus di pesantren. Allahu Akbar. Sudah banyak teng Facebook, teng Telegram, teng grup-grup nopo niku. Kula niku sebetulnya mlebu nang manhaj salafi, mlebu nang iki, mlebu nang iki, wis meneng. Versinya mereka pasti hanya admin yang bisa memposting, baik niku Facebook, Telegram, WA, oh akeh nonton niku, nonton niku. Mereka niku teng masyarakat ora ono, tapi teng medsos rame ini. Bahkan ada jingle yang mereka mereka ingin memberi semangat kepada konco-konco sing rada ora bener agama. Kemudian versi mereka, belajar agama ra perlu nyantri. Akhirnya kemudian nang kono ana wong rumangsa pinter, rumangsa pinter. Bahkan kemudian ada tagline, buat apa mondok 17 tahun, buat apa mondok 13 tahun kalau pulang membawa amalan bid'ah. Allahu Akbar. Itu sing kadang-kadang kalau niki nggih ya terus piye, ya terus piye. Ya muga-muga jenengan niki sing dirangkul oleh ulama-ulama kampung tingkat RT, tingkat RW, ora terlalu terkecoh. Sekarang yang lagi ramai adalah Panji Gumilang, Pondok Pesantren Al Zaitun. Tahun 90-an, 95 sebenarnya ini sudah lama, cuman karena sekarang ono Pak Mahfud kendel dan dia udah laju itu udah laju. Kula niki nggih gadhe nate punya pasien NII, cuman karena memang gerakan bawah tanah tahun 90-an, nalika kula dadi mahasiswa tahun 2000-an itu banyak gerakan-gerakan NII, NII dan lain sebagainya itu yang kemudian menyasar orang-orang yang jauh dari kiai kampungnya. Akhirnya kemudian gak ada pasien kula niku tiyang Gedangan, cuman duwe bakul lapak nang pasar Gedangan, kemudian ikut kajian, ikut kajian, ikut liqo, ikut liqo. Akhirnya kemudian ada kalimat nggih punika amin amanu, kemudian kalimat wajahadu, dan itu akhirnya rukun imannya itu harus berjihad bi amwalikum wa anfusikum. Akhirnya harus memberikan 10% pajaknya kepada amirnya, kemudian mereka tiap bulan harus setor pajak-pajak, termasuk isu dari Abu Toto NII Gaya Baru Al Zaitun itu. Gosip itu sudah lama. Kan kampus UIN DKK ada mahasiswa kita ini diculik dengan mata tertutup, kemudian tidak debat karena dia itu SMA, akhirnya kemudian ikut NII, akhirnya kemudian duit SPP ini wong tua, sepeda motor, macam-macam, sing ikut kajian. Berapa banyak mahasiswa hilang ini gara-gara ikut kajian-kajian kelompok-kelompok semalam sing kaya ngoten niku. Akhirnya saat ini bledos tenang sing kados ngoten niku, para bapak, para ibu, para jemaah rahimakumullah. Kok teko kono? Maknane kula lan panjenengan sedaya niki nggih ngaji niku nggih kudu nonton-nonton. Kula mengke khutbah tanggal 10 Muharram. Biasanya kula mesti pasti cari minimal kuping-kuping, nggo karo nyetel mobil, nggo karo laya-laya ngeten iki mulih, kemudian kalau ngemil biasanya golek YouTube, golek bahan. Ten YouTube niki ya wis akeh. Amalan-amalan bid'ah di bulan Muharram, wis jenengan karo manut sing pundi lan manut sing pundi. Kula kandhani mawon sepindah, memang bulan Muharram niku bulan sae, ya sing dimaknani kesaenane apa? Ana sing diwatani dina Asyura. Karena Asyura kemudian di dalam beberapa kitab ada yang disebut dengan Tasu'a. Tasu'a itu dina nomor 9 saking bulan Suro. Kalau kula ngaji kenapa bulan Suro dina wingit wonten ing tanah Nusantara, sampun kita aturaken karena memang di dalam bulan Asyura, mbuh niku Syiah apa gak Syiah, pokoknya jenengan wong Islam, jenenge putune Kanjeng Nabi niki dipateni karo Yazid di dina bulan Asyura. Ora ngaku Syiah mosok jenengan gak beyati putune Kanjeng Nabi lho dibacok. Ya kok nek wis pentolo karo putune Kanjeng Nabi kan kudu yo prihatin. Mosok kudu wong nakalne putune Kanjeng Nabi geblake wulan Suro, kemudian awake dhewe seneng-seneng, kemudian susah-susah diarani wong Syiah. Ya ora kena semono, wong nyatane yo cer. Inggih punika anake Sayyidatina Fatimah kalih inggih punika Ali bin Abi Thalib sing jenenge Husain dipateni karo Yazid di dalam perang-perangan, padha misanane. Akhirnya kemudian bulan Suro niki bulan wingit wonten ing tanah Nusantara, karena memang yang berdakwah wonten ing tanah Nusantara niki ana dzurriyahe Kanjeng Nabi sing berdarah daging saking iku para bapak, para ibu, para jemaah rahimakumullah. Akhirnya saiki ya rada geger. Kanjeng Nabi gak duwe keturunan Habib sampai ngomong kesedihan aku, saya cocokkan dengan Kanjeng Rasul, oh aku itu Habib. Allah, Habib diunggul-unggulne, diunggul-unggulne sampai orang ceramah sing lagi viral pesek. Kalau wong Jawa pribumi pesek, pesek kayak Semar, kayak Bagong. Allah Akbar. Apakah Habib itu menjadi sesuatu yang unggul? Ya monggo kersa. Kula pun nek ngeleng-ngeleng Habib karena kula niki boten wonten darah Habib, padune mukhlisin. Kadang-kadang kula niki guyonan nang Turki iku kabeh Habib. Ayo awake dhewe gawa wong wedok sing keleleran nang Turki, digawa nang kene, kemudian dipacai Syarifah, Sayyidah, Sayyidah, kepret nang Turki yo kabeh ngono iku, para bapak, ibu, jamaah rahimakumullah. Ngapunten menawi kita niki boten kula bermaksud nyinggung, tapi memang perdebatan di dunia medsos wonten niku sakniki ono habaib, makanya kudu ditonton habaib ya. Habaib sing khawarij niku akeh. Wong Arab sing turunane Abu Jahal niku nggih akeh. Insyaallah padha-padha boten ngertine, sing penting nasab niku boten dados jaminan mlebu surga. Jarine Habib menika Profesor Quraish ataupun yai-yai yang lain mesti ngerti bahwa mengunggulkan nasab itu bukan satu-satunya sifat yang baik, sifat boten elok kalau siapapun itu dan Habib manapun kemudian saling nuduh Ba'lawi itu Habib palsu, apa meneh lah kalimatnya, Assegaf itulah, Al-Jufri inilah, sampai mereka harus tercatat di dalam daftar Habib monggo. Tapi dengan pirsani perilakunya, cara ngomongnya, akhlaknya, kita bukan merendahkan Habib, tapi monggo kita angan-angan piyambak, kira-kira pantas tidak mereka-mereka yang mengaku paling dekat kepada Kanjeng Rasul itu kemudian memiliki kelebihan dan kesombongan yang keterlaluan. Bapak-bapak, Ibu berjamaah rahimakumullah. Mulane bulan Asyura memang bulan sing rada iso di nggih menika diangen-angen kelawan saya. Asyura maknanya memang ke-10. Nek dina 10 tanggal 1 winganane malam napa niku, malam Selasa, malam Rebo, dengan itu mawon Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat. Berarti Jumat tanggal 10. Kemudian wonten Tasu'a berarti Kemis. Kemis ini digawe dagangi bil hikmah. Dawuhipun Al-Qur'an menukil donganipun Kanjeng Nabi, Rabbi habli hukman. Wa alhiqni bis-sholihin. Nek ini diamalne, ini sae, ora gampang nyacat amalane wong. Dawuhipun Nabiullah Ibrahim, selain kalimat doa-doa Rabbana hab lana min azwajina, Rabbana ja'alna muslimaini laka, muslimatan laka, dan lain-lain. Kemudian Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati. Wonten dongane Nabiullah Ibrahim, Rabbi habli hukman wa alhiqni bis-sholihin. Ya Allah, jenengan paringi kula niki hikmah, wa alhiqni bis-sholihin. Nek kula jenengan paringi hikmah, insyaallah kula tiyang ingkang iso manggon menghaki, memiliki hak untuk berhak menjadi wong sing apik, wong sing apik, wong sing iso golek hikmah, faedah, manfaat di balik semua amaliyah yang dilakukan oleh umat manusia. Termasuk hikmah kenapa ada puasa Tasu'a. Tasu'a itu dino 9, hari ke-9 hitungan Jawa. Hitungan 9 niku angka sing paling gede, jenenge ahli togel. Bapak hikmahnya kenapa ada puasa Asyura, kemudian diundur titik ana puasa Tasu'a? Kemudian dipunterangaken, nek jenengan poso Asyura itu bakal dingapura dosa sampean setahun sing wis kliwat. Makanya nek puasa Tasu'a bakal disepuro setahun yang akan datang, 2 tahun. Kemudian yang dijelaskan ngono mesti bid'ah, bid'ah, hadisnya maudhu, hadisnya maudhu. Nggih monggo, sing bener iku kok siji. Sapa wonge poso tanggal 10 bulan Asyura, monggo dipun lebur kafarah, dipun lebur dosane sanatal madiyah, setahun sing wis kliwat. Niku dalile rada bener memang beberapa pihak. Tanggal 10 itu oleh ganjaran setahun dosa sing wis sampeyan lakoni bakal lebur sing wis kliwat. Kemudian wonten lazim diterusne, sapa wonge poso sedina tanggal 9, mongko bakal dipun sepura setahun yang akan datang. Umpama kualik apa gak kualik, nyuwun ngapunten, monggo dipun cek malih. Kula nggih termasuk wong sing lupa, lali-lali eling, duh Tasu'a niku sing wis kliwat apa Asyura yang akan datang, monggo dipun cek. Tapi yang jelas sapa wonge sing poso salah sijine niku bakal disepuro setahun, setahun sing kliwat utawa setahun sing akan datang. Niku fadilahe poso Asyura. Para bapak, para ibu, para jamaah rahimakumullah. Ahli tafsir menyebutkan pengertian ulang apa dino Asyura itu, ada yang mengatakan Asyura itu ke-10 dino. Itu ada tafsir adalah 10 dino akhir Ramadan. Ono sing terjemahane ngono. Amalan-amalan mulya inggih menika. Kemudian ada lagi yang menyebutkan 10 Asyura niku mulai tanggal 1 bulan Dzulhijjah, bulan besar, sampai tanggal 10 riyaya besar. Niku nggih hari ke-10, niku nggih dina apik. Kemudian tafsir yang ketiga, memang hari ke-10 itu bermakna tanggal 1 Muharram sampai tanggal 10, karena di situ kaidahnya adalah bulan-bulan mulia. Keterangannya pasti monggo memperbanyak poso, monggo memperbanyak sujud, sholawat, sholat, zikir, maca Quran, monggo memperbanyak sedekah, infak, dan berbuat baik untuk kebajikan-kebajikan. Nek wis ngono, kemudian kita akan mengkhususkan, menyepakati tanah Nusantara bahwa awal bulan, akhir, awal tahun, akhir tahun ono donga, ono pikiran, ono maca Yasin, kemudian dilokne. Versinya yang lain, tidak boleh membuat ibadah, menentukan waktunya, menentukan bacaannya, dan menentukan jumlahnya. Pret. Jadi jenengan ngomong kaya ngono, jenengan yo dosa tok. Lapo kok mangan jam 7, sing dipangan sego goreng, kemudian mangane karo bojo dimasak lodeh, ya haram, bid'ah sampean. Kok menentukan perkara dunya kok dianggap ibadah dan menentukan ibadah di waktu tertentu, dengan bacaan tertentu, dengan jumlah tertentu, itu bid'ah. Allah, kula niki nggih rada ngelu wong ngoten niku kok. Para bapak, para ibu, para jamaah rahimakumullah. Tapi nek dhek dhewe menentukan waktu jam 7 sampai jam 9 siaran di Rojak TV harus teko, jamaahnya sekian, yang dibaca kitab ini, habis itu kemudian sholat duha, habis itu makan bersama, jadi ini dudu bid'ah. Allah, cek kowe nek wong liya waktu tanggal ini maca Yasin, bar yasinan kemudian tumpengan, bar tumpengan kemudian donga bersama, bid'ah, bid'ah. Kowe atau menentukan waktu dengan bacaan tertentu, dengan jumlah tertentu, itu bid'ah. Allah, ngomong kadang-kadang syukur juga pula, kadang-kadang gampang untuk golek argumentasi nyalahke wong, nyalahne kiai, nyalahne ustaz, nyalahne wong-wong sing wis lumaku wonten ing tanah Nusantara niku, para bapak, para ibu, para jamaah rahimakumullah. Makanya untuk golek berkah, mbuh tafsir 10 Asyura itu dimaknai tanggal 21 sampai tanggal 30 Ramadan, mbuh tanggal 1 sampai tanggal 10 bulan Dzulhijjah, mbuh tanggal 1 sampai tanggal 10 bulan Muharram, iki biasanya guru-guru kita niku kaya amalan-amalan. Nek jenengan di bulan Muharram apa Dzulhijjah iki sajane nggih wonten. Nek kula niki king misalipun Bunyai Nuria niku santrine perempuan-perempuan niku wonten majemuk syarifnya, tanggal 1 dikiri iki, tanggal 2 dikiri iki, tanggal 3 dikiri iki, tanggal 4, tanggal 7 sampai tanggal 10 apa tanggal 10 Dzulhijjah niku nggih wonten, termasuk dinten ngeten iki bulan Asyura. Biasanya amalan mulai tanggal 1, tanggal 2, tanggal 3, tanggal 4, bid'ah, bid'ah. Ya urusanmu, wong sejak donga hukume boleh kok, memuliakan zikir sawaya zikir kan gak bulan Muharram kok. Iya, daripada ora blas tak elingne, tak jak bareng-bareng maca Yasin ketelu, donga Asyura, donga ngeten, donga ngeten, apa eleke? Karena awake dhewe golek hikmah di balik amalan-amalan yang ada. Kadang kemudian diloni padune para ustaz ku golek amplop, padune para ustaz iku cek sholawatan payu, padune nglupukne berkat. Wis nek wis ngoten niku gak kena sejak diskusi, karena ngelokne kenapa yang namanya tahlilan itu sulit diberantas, karena memang tahlilan ada makannya sing dilokne ngono. Kenapa ziarah kubur itu sulit diberantas? Karena di dalam ziarah kubur ada kapitalisme modal, travelnya, tukang golek bis, sopere, cateringnya, ngono itu dibidik, dilokne. Tapi ya alhamdulillah nang dinggon itu jenenge ziarah ya tetep akeh, para bapak, para ibu, para jemaah rahimakumullah. Mulane monggo mindset agama kita niki diniati Rabbi habli hukman wa alhiqni bissolihin. Ya Allah, wonten ing samubarang amalan sing diajarne guru-guru kula, kula paringi hikmah maring sedaya amalan niku mesti ana manfaate. Ngoten lho. Nek jenengan iso golek manfaat maring amalan-amalan apa wae, akhirnya jenengan kok dadi wong apik, ora gampang nyalahne liyan, ora gampang suudzon marang liyan. Ngeten iki kula nerangne poso 10 Ramadan, nerangne poso tanggal Tasu'a Ramadan. Nerangne tentang dikir-dikir, sak sae-saene dikir ing dalem tanggal 1 sampai tanggal 10. Kemudian jenengan, Pak Ustadz, hukumnya puasa mulai tanggal 1 Muharram sampai tanggal 10 bid'ah nopo sae? Yo sae to, Bapak. Wong poso kok diarani bid'ah? Poso yang diajarkan oleh agama kita niku poso sing minimalis, poso sing memaksa kita ora iso ora kudu poso, karena jenengan termasuk menungso sing jrembang maring samubarang makanan. Makanya umat Islam harus dipaksa untuk puasa wajib. Jadi puasa sunnah monggo jenengan poso. Poso sing paling minimal niku angger maghrib buka, nggih syariate. Dan jenengan kuat kemudian poso pun batale kok banyu putih tok ya, apa terus poso selama jenengan tidak mengganggu dan merusak diri kita, tetap boleh poso mutih, poso kali keruh, poso kurmangan sego godhong tok, kurmangan sego liwet tok, kurmangan godhong tok, gak gelem mangan daging, niku sah-sah mawon, para bapak, para ibu, para jemaah rahimakumullah. Wong poso niku kan mekek nafsu, makanya nggih sunnah mubah minimal, gak sampai, kecuali poso yang telah diterangkan ada puasa yang haram dan makruh. Untuk hari-hari yang lain boleh. Napa malih pas nepaki nggih menika bulan Muharram. Ngoten nggih, para bapak, para ibu, para jamaah rahimakumullah. Keutamaane Asyura kenapa mulia? Bahwa keterangan afdhalus shiyam ba'da Ramadan syahrullah al-Muharram, kebaikan puasa di bulan Asyura tanggal 10 niku kemuliaannya itu sak tingkat luwih rendah titik karo poso Ramadan, karena saderengipun Kanjeng Rasul niki dipun perintah poso Ramadan, Kanjeng Rasul niki pun lebih kawitan inggih menika poso Asyura. Dipun terangaken ketika masyarakat ketemu Kanjeng Rasul, "Lho, awakmu kok saiki poso?" "Nggih, Kanjeng Rasul, kula niki poso mergane diajari dening umat wonten kitab dipun Musa, inggih menika aku dikongkon poso." Karena napa? Nabi Musa selamat saking kejarane Raja Fir'aun, kemudian Fir'aun kedelep wonten Laut Merah, niku kedadiane ing bulan Suro. Makane kangge mengeti slamete Nabi Musa saking kemaksiatanipun Fir'aun, akhirnya kemudian kula niki dipun perintah dening pengirane Nabi Musa, nggih padha Gusti Allah, niku poso Asyura. Akhirnya kemudian Kanjeng Rasul, "Ya wis, nek awakmu poso, sajane aku ya luwih berhak untuk poso." Akhirnya ngoten, Bapak-bapak, Bapak Ibu, para jemaah rahimakumullah. Akhirnya kanggo bedane antara pun kemudian Kanjeng Rasul poso tanggal 9 itu kemudian dibantah. Kanjeng Rasul itu belum tahu tanggal 9 poso, cuman dia bernazar, "Kalau saya nanti tahun depan masih hidup, maka saya akan puasa tanggal 9 juga." Itu kadang-kadang ngoten keterangan-keterangan ini, para bapak, para ibu, para jamaah rahimakumullah. Pun keterangan dengan ngaji bobo siji niki wonten keterangan di dalam bab kitab khusus Tanbihul Ghafilin, babe fadlu yauma Asyura, keutamaan dina Asyura. Keteranganipun Imam Abu Lais As-Samarqandi setelah menukil hadis bla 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 bla. Kalau ada yang menyaksikan. Keotentikan hadis yang dikumpulkan oleh Imam Abu Lais As-Samarqandi, ngapunten, ngapunten. Samarkand karo Bukhara. Bukhara niku kitab Imam Bukhari, perintis pengumpul hadis Imam Bukhari niku tonggo kampung. Samarkand sama Bukhara niku tonggoan, sama kelahirane Muslim, Imam Muslim. Kadang-kadang, seringkali kitabnya Imam Abu Lais As-Samarqandi sing sakumuran mean kasaranipun. Umpama mosok Imam Abu Lais As-Samarqandi iki gak ngerti nek ana kitab hadis Sahih Bukhari, Sahih Muslim, kok seringkali kitab Tanbihul Ghafilin iki diantem karo Sahih Muslim, karo Sahih Bukhari? Caranya ngantem piye? Semua bacaan yang kita baca tiap hari yang ada dalam kitab Tanbihul Ghafilin ini disalahne karo kelompok-kelompok sebelah, tidak disohihkan oleh Muslim, tidak disohihkan oleh Bukhari, tidak ada di kitab Bukhari, tidak ada di kitab Muslim, apalagi kemudian ditambah tidak didoifkan oleh Albani, didoifkan oleh Daubas, enak nilai kitab. Padahal mereka-mereka ketika kitab ini ditulis gurung muncul, kok iso nilai? Nilainya tekan di jari ini, jari ini, jari ini, jari ini, jari ini. Wong awakmu menilai Imam Abu Lais As-Samarqandi yo jari ini gurumu. Ora teko Kanjeng Rasul langsung, ora teko Muslim, Syekh Muslim lan Bukhari langsung, jari ini, jari ini. Kenapa paling penak menghantam kiai-kiai kita yang ngugemi kitab pesantren itu paling gampang niku? Itu kitabnya banyak mengandung hadis doif biasanya benar, termasuk kitab Ihya Ulumuddin, kitab Hikam, kitab termasuk Tanbihul Ghafilin yang kula waos iki. Pun terlepas dari status nopo kemawon, niki wonten keterangan guru-guru kita lan ini diugemi. Man utawi sapa-sapane wong iku shoma gelem poso sapa wong yauma Asyura ing dalem dina Asyura minal Muharram saking wulan Muharram, a'thahu mongko bakal paring sapa Allahu Gusti Allah ing man sab'ata asyarata alafi malakin, inggih punika nguwehi ganjaran 10.000 malaikat. Man shoma yauma Asyura minal Muharram a'thahu tsawaba asyarata alafi hajjin wa mu'tamirin. Iki wong haji kan gurung boleh. Sapa wonge poso, karena ngerti hadis niki, wong haji niki perjalanane sing 40 dina mulihe, sehingga pas 10 Muharram niku lagi teko. Wong gelem poso Asyura tanggal 10, mongko Allah bakal paring ganjaran kaya 10.000 wong sing haji lan umroh, wa asyarata alafi syahidin lan kaya 10.000 wong sing mati syahid. Wa man masaha lan sapa-sapane wong iku masaha ngelus sapa wong yadahu kelawan tangane wong ala ro'si yatimin ing atase sirahe anak yatim yauma Asyura ing dalem dina Asyura, rafa'a mongko bakal ngangkat sapa Allah Gusti Allah lahu kanggone wong sing gelem ngelus-ngelus sirahe anak yatim ing dalem 10 Muharram bikulli sya'ratin darajatan, ing dalem saben-saben rambute anak yatim bakal dadi derajate sampean. Derajat dunya bakal diangkat, luwih-luwih derajat akhirat, derajat rohani, derajat jiwa, derajat tazkiyatun nafs dengan bakal terangkat. Mulane niki dalil bulan Asyura niku siji ngekene-ngekene poso, loro ngekene-ngekene donga, telu. Rezekine panjenengan sampean cipratne nanggone anak yatim. Makane 10 Muharram wis dadi pengadatan nek wonten santunan anak yatim. Para bapak, para ibu, para jamaah rahimakumullah. Wa man sapa-sapane wong fatara nguwehi inggih punika buka sapa wong mukminan, wong sing percaya lan nglakoni poso ing dalem 10 Muharram, Asyura ing dalem dina Asyura, faka'annama mongko kaya-kaya wong iku inggih menika aftara kaya-kaya nguwehi panganan, nguwehi buka sapa wong bijami'i a'indahu ing dalem kiwa tengene wong jami'a ummata Muhammadan ing dalem sekabehe umat Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa asba'a butunihim lan padha wareg kabeh. Saking gedene nguwehi ganjaran sedekah wong buka nalika poso ing dalem bulan Asyura tanggal 10 dina Asyura. Para bapak, para jamaah rahimakumullah. Mulane iki keterangan sing dadi pengadatan duka jenengan Pak RT ini, Pak RW ini, jamaah istighosah tingkat RT, tingkat RW biasane ngeneni rutinan sing kados ngeten iki. Kula wangsul wangsul matur, nek jenengan niki pentingnya keramut anak yatim. Seringkali panjenengan bengok-bengok anak kok nakal men, anak kok betik men, kemudian anak yatim sampai leler, akhirnya kemudian ditampung teng Surabaya. Anak-anak jalanan niki pun cetha welo-welo yatim niki, mbuh yatim by accident ataupun yatim karena ikhtiare menungso sing ora bener. Kadang-kadang kula niki nonton kahanan Surabaya di tengah meriahnya metropolis kota Surabaya yang berdiri mal-mal, apartemen-apartemen yang tinggi, bahkan perkampungan Cina teng sebelah mriku. Nek teng Jakarta niku wonten teng mriku tentang reklamasi, ternyata Surabaya sebelah timur niku ternyata wonten perkampungan yang kadang-kadang tidak tersentuh oleh orang pribumi. Menurut konco-konco sing yang Dispenduk Capil Surabaya, di berbagai apartemen di Surabaya itu sudah perkampungan-perkampungan yang dalam tanda kutip non muslim. Di tengah-tengah seperti itu ternyata masih ada donatur-donatur non muslim yang sangat luar biasa. Kemudian para singkai-singkai itu kemudian menyisihkan dana dari perusahaannya untuk memurtadkan anak-anak yatim kita. Ketika mereka besar di sekolah nih nang Cina, di sekolah nih nang Tiongkok, di sekolah nih nang Filipina, dikasih beasiswa ke Amerika, akhirnya pulang jadi pendeta. Kenapa kita umat Islam kemudian bengok-bengok? Banyak kita terjadi pemurtadan, banyak kita ini ya karena dengan boten menyentuh merangkul anak-anak jalanan, anak-anak yatim, anak-anak muslim, kemudian dengan beliau beliau mawon. Bahkan sejak di kandungan itu kalau statusnya yatim dan Surabaya niku wis, terutama Indonesia secara umum, perdagangan janin itu wis, kalau sekarang yang terungkap adalah perdagangan ginjal ditol teng Kamboja, teng Vietnam karena kepepet. Kemudian dimakelari, janjine 300 juta, ternyata kalau dituku 50 juta, padahal ginjele separuh didol. Akhirnya ada jaringan. Sebenarnya juga ada jaringan jual beli anak, jual beli janin, terutama anak-anak yang dilahirkan tanpa bapak, anak-anak yang kemudian terlantar, akhirnya kemudian mereka dibesarkan menjadi doktrin-doktrin versi mereka. Anak-anak terlantar di Surabaya itu luar biasa. Jangankan panjenengan, kula piyambak pun sampai kota-kota kan. Karena jujur kula termasuk orang yang mencari itu. Kadang-kadang piro niki, nek jik nang wetenge iku jik 5 bulan jaluk piro? 15 juta, 2 juta. Paling murah niku jik 7 juta, 8 juta. Kadang-kadang didol para bapak, para ibu, para jemaah rahimakumullah. Makanya kita salut konco-konco sing kaya Ustaz Sobur yang dengan nate pirsa piyambak, di antara problem kemasyarakatan, problem negara ya. Kalau kita misalnya pun Yai Metal Rejoso Pasuruan yang mengumpulkan bayi-bayi sampai 750, Allahu Akbar. Nanti kita mirsani mriko ana sedina itu ana lima bayi labang kabeh, gak jelas bapaknya, gak jelas ibuke. Allahu Akbar. Makanya anak-anak terlantar, kalau kita tidak, minimal ya semampu kita memperjuangkan mereka. Tapi mari kita mendukung konco-konco yang berkomitmen untuk mengelola anak yatim. Makanya kadang-kadang jenengan yo aja ngeloni, syukur yatim kapok rasakno. Bar ngeloni ngono, delalah niku bojone lanang bojone nyambut gawe tabrak mati. Akhirnya anakmu rondo, anakmu wis kapok. Kadang-kadang niku nggih monggo kita niki simpatik dengan tulus, boten mencerca. Kalau toh kita nggak bisa berbuat banyak terhadap mereka, kita doakan dan meneng, meneng dan meneng, sehingga kita harus berpikir seumpama kondisi seperti itu terjadi pada saya, pada keponakan, pada anakku, ya apa ya, betapa menderitanya. Apalagi hari ini lagi kena COVID, banyak bingung, banyak bingung, banyak bingung. Mereka yang punya bapak, punya mak baik, kadang-kadang didik anak mau tuku sepatu, wayahe tak bulan Juli ngeten iki, wayahe bayar sekolah, wayahe tuku sepatu, wayahe tuku seragam. Jenengan mawon kadang-kadang cik bingung golek seragam anak jenengan, nukokne duit ndi, duit ndi, duit ndi. Sampean sing bendina nyambut gawe wis sing rumangsa bingung, apa maneh anak yatim. Sapa sing nukokne sepatune, sapa sing nukokne klambine, sapa sing wehi mangan? Pernahkah kita berpikir sejauh itu, para bapak, para ibu, para jamaah rahimakumullah? Apalagi kalau panjenengan dawuh nggih menika iki hadis iki mau untuk palsu, ya wis gak popo, palsu-palsu gak popo. Hadis iki tentang sapa wonge ngusap rambutnya anak yatim, bimakna nyantuni anak yatim, mongko jenengan bakal diangkat derajatnya sejumlah rambutnya. Dijawab meneh, saiki anak yatimnya gundul ya, Pak, rambutnya teko ndi derajatnya lah gak oleh. Boten ngoten untuk menerjemahkan hadis. Minimal hadis ini akan menjadi hasan karena sejajar kalau panggil menika surat Al-Maun, ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalikal ladzi yad'ul yatim, bahwa kita niki fa'ammal yatima fala taqhar pun cocok dengan hadis niki untuk nambahi semangat supaya panjenengan niki nyantuni anak yatim, supaya panjenengan tidak termasuk wong sing klebu bojoki di dalam beragama, yaitu wong sing gelem nyantuni anak yatim. Mugi-mugi napa ingkang kula terangaken saged kita lampahi lan diri pribadi kula piyambak. Mungkin saged menjadi nasihat. Al-Fatihah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad min nuri dzati wa sirri sadri fi sa'iril asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi wa aftah alaina min ma'rifatil ilmi wa khassin akhlaqana bil hilmi wa sahhil lana abwaaba fadlika wa ansur alaina min khasaini bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana nawwir qulubana bi nur hidayatika kama nawwarta al-ardha bi nuri syamsika wa qamarika abadan abada. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil